Ora dek bengi kok padha ngalih dhewe nyapa, Gak apa-apa. Nah, bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Balik meneh bro channel Bro Andik Not Prabowo. Jadi koyoke dek bengi enek sing ngalih dhewe-dhewe karena lahane tergusur mbumbu. Aku ya ora ki, mari kita tanya satu persatu ya ngono. Nyapa kok ilang dhewe-dhewe ngono. Padahal dek bengi rupame ning kene enek akeh pokoke sing ndelok live dek bengi pol akeh wong ning kene. Kene omeng lungguh to omeng isor omeng. Kene lho menghadap Sang Lupi ngono. Lah, dek bengi kan rawame to enek sapa dek bengi? Gak ro, akeh. Akeh. Lah kok padha rame kok padha nyisih dhewe-dhewe enek ning kursi iki karo kursi kuwi nyapa? Oh, sebutkan alasannya. Kita di sini mengasih tempat untuk orang pendatang. Karena Loh. kan bisa masih cukup gone. Mesti Bos. Uyak kudune amblek. ora mungkin. Kok ki wong 10 kuat kok gak sibuk kok ambruk. Ngono. Apa peluangnya malah saiki wonge akeh. Ki mesti enek sing dipegeli. Engko sebutkan ya sing mbok pegeli sapa? Ora enek. Alah ra mungkin gak. Enek. Gak mungkin gak. Piye to? Gak mungkin gak. Kita kan ibaratnya tuan rumah. Ada tamu kita kasih tempat. Lah aku tuan rumah ning kono lho. Loh. Ya kan pas to, Bos. Wah. Ngono duwe tuan rumah ikut jagongi. Lah kowe nyapa ra jagongi? Loh. Karena penuh tempatnya. Enggak, di sini masih ada yang ada kipas. Oh, Penuh. ngono. Kok iso malah dhewe ning kene karo ning kono padahal rame wong-wong ruyuk ning kono. Akeh dek bengi. Ngono. Lah iki pokoke iki tak tanya kudu mbok jawab salah sitok. Oke. Saka sapa sih? Barang. Kok Lupi sik ya. Yo. Nah, sing mbok pegeli sapa di antara Oh, dek bengi? enek. Lho, sik to. Kudu jawab, kudu wong. Ya ora enek. Lho, gak Bos. iso kuwi mesti enek. Kudu mbok pilih ya, Dik bengi iki kudu sing mbok pegeli sapa? Dik bengi enek Doyok, Gembeng, Padi, Sodik, Mujek, Rian, terus Doyok. Lah, wis sapa sing mbok pegeli? Kan dari awal kita Sing mbok pegeli sapa? Kok ngalih sebutkan salah satu. gak enek. Loh, gak iso, kudu enek. Ora iso. Karena kita Sing capek. mbok Bos. pegelkan siapa? Kita capek. Gak sing paling pegel di antara cawi. Gak ada. Sing paling gak seneng di antara cawi. Gak ada. Lho gak iso. Suka semua. Tetep mesti iso. Aku lebih seneng amar cawi. Oh, sebutkan sapa Sito? Sito. Gak ada, Bos. Gak iso. Jawaban gak ada. Harus nama. Gak ada. Lho ora iso. Loh. Kok iso? Lho. Oh Iya no. toh, Bos. Ndang. Sapa? Gak ada. Lho gak iso. Moh. Dah cepat pilih salah satu. Sapa sing paling gak mbok senengi? Paling gak mbok senengi sing paling dhewe. Gak Satu ada. tok di antara 7 orang. Baik semua. Bos. Enggak. Itu jawaban aman itu. Ndang ayo. Gak ada, Bos. Enggak mau. Enggak mau. Lah terus piye jawabe? Terus ya ora enek, Bos. Pasti we punya teman. Terus we luweh milih iki sing iki. Oh iki plekku, iki rodok lho. Mesti enek. Oh. Yo pra. Loh. Karena aku yang milih komen toh. Yang tadi bukan komeng, jawabannya bukan komeng. Lho kuwi nek sing we paling plek bener untuk sementara we milih komeng lah wi. Sing paling gak seneng. Nek we sing paling plek wis enek jawaban toh Komar. Lah sing paling gak seneng sapa? Gak ro, gak enek. Lho gak iso kudu dijawab mo. Ngono. Gak ada, Bos. Lho gak iso kok. Dan dijawab salah satu. Gak ada, Bos. Lho, wi kudu. Loh. Gak enek, Bos. Wong wis baik-baik saja loh. Dang, Baik-baik saja. sopo? Salah satu di antara Pak Bos Sodik, terus Blotong, Doyok, Rian, Mujek, Gembeng. Apa cek ini? Ya kuwi. Sopo? Sito Gak ada, Bro. Sito dah cepat. Sodik! Lah nyapo. Hah? Ya ora apa-apa, Bos. Lah nyapo. Ora apa-apa, Bos. Berarti sing cara kita lagi naik kapal ya.
lagi naik kapal, kowe ahli berenang, kowe ahli banget berenang. Skillmu luar biasa. Cara kowe slulup 30 menit kuat. Berenang. Berarti sing mbok selametkan terakhir sapa? Ben ngantek ngombe banyu sik. Iso dik. Iso-iso mati lho terakhir wi. Mati yo wis to kok. Iso. Ngono. Wis tuwek. Usahane terus e. Oh, terus Komar. Di antara 7 orang wis sapa wong sing paling gak mbok senengi? Ora enek. Loh, gak iso. Kudu enek jawaban. Ora enek. Loh, ora iso. Ora iso kok ngalih kok. Mesti enek sing dadi senengi. Ngantuk kok. Ora iso. Oh, sapa? Sing paling gak disenengi. Jawab. Lupi kan wis sodik. Wis sapa? Ya kuwi. Sapa? Ada. Alasane nyapa? Ora iso diungkapno nek alasan. Yo kudu enek alasane kok. Wis pokoke intine yo ngono kok. Ya kuwi. Lho intine nyapa? Gak senenge nyapa ngono lho. Dari awal mau lab, Bos. Piye? Kita bertiga. Ki kok nek enek iber-iber kuwi moro. Pateni lepe. Sepakat dari awal ngono, Bos. Lah lepe ra dipateni aku mulai to. Bener turune mah. Ya meng ya, turune mah menak kok. Karena wonge datangnya terakhir. Oh, coba lek lepat apa datangnya awal. Langsung pet. Mulai ngono. Oh, wonge datangnya terakhir, pra. Ora penak to aku karo liyane, oh. Ora terakhir gembeng kok. Yo. Papi wis bengi, caca wis ning kene sik. Oh, weh. Iya jawab. Oh, yo pra. Sudah dipaten cetik ngono wis jarine to. Celongor kabeh kok. Masa ning kene iki ngono. Tempat mencari nafkah. Iki tempat mencari nafkah buat nulung wong-wong ya iki, Bos. MBG iki. Tapi terus terang, penak sing cair golonganmu. Nih apa? Loh, kowe tuku pitik lho nek cair akeh mesti. Masak ning kene nek ra ngono ngejak mangan aku. Kan beda to, beda wong to, Bos. Nek cair wong-wong kosong Lho. Momoe nek MBG alalah cekek dhewe. Dadi cacah ki nek cair tak latih soalnya wis mbiyen cara lab oleh 500 lah. Pi sing 100 pas sing 50 tukakno pitik sing 400 dindum cah telu malahan ngono mbiyen. Ya kita kan harus makan bareng. Yo, Nggo kegiatan besok iso lab karo makan ngono. Nek utake wong makan, Bos. Nek utake wong mati ya mbok gak ro. Ya kuwi lho mari iki, utake kuwi lho. Jadi nek tim MP enek no biasa nek enek MBG terus to bro ning kene iki ngono. Enek bendino ngono. Dadi aku yo gak kalong bendino. Gantian, ilmu gonta-ganti. Lah lho, muga tak ganti. Sisi tok. Lah iki piye? MBG kontene panen to isone. Ya apa kan tadi pangan ngemes nang kok bengi. Kok Ketan pindah kok ning potro. yo ada patro. Ben wong gak moro. Kok ngenteni panen suwimen. Loh, anak-anak bro, pada no bujang tak bendino pitik kok. Ah, rumah tangga kok iso. Sadurunge mulai. Dadi ngopi golek pitik sik, sesuk lagi masak. Nek oleh, nek gak oleh ya ngop. Malah ngejak lab ning potro. Potro lho, pemain kemana potro iki pemain. Nah, ngono lho. Ndelike ning potro iki. Piye to, Meng? Maksud, Meng? Bisa ngomale yo, lele. Ngantuk bagi asline ngantuk. Masa ngantuk. Oh iya asli ini kesal bro tanah yo. Sing asli gak enak sing gak seneng ya. Padha kabeh ya kanca. Ayo. Ayo Pi. Padha kabeh. Kelas kesel kok. Wong aku mergai kok. Kita mah mergai itu. Njak bingung mulai jauh arep tur kono kok. Arep klemak. Kupingku ki panas. Nyapa? Gur ngono pindah rene gak iso tur yo mulai. Mulai harus kayak turun ning ndi? Gone lento aku dek mampir sik gone lento.
Ngono lho. Oh, kok iso kok ngono to. Berarti kersamu kuwi ya, enek sodik kuwi kersamu. Yo asline iki Saumpama pas wayah beleh pitik terus sodik teko ngiwangi beteti. seneng aku. Seneng nek Ngiwangi ngiwangi. ngecek Seneng. bawang brambang. Seneng. Pas virung live. Seneng. nek ngiwangi. Tenan. Seneng. Malih seneng aku. Malah seneng. Wek. Lah saiki bubuti. Bubuti gak nek wong mara. Beteti. Mecoki, godhog. Masak marane apa? Nek wis kuwi, agar nek bang plecete mekan ya wis lagek mara. Entas suwe. Ya sing betet iki lho peko. Kok. Kok. Luapkan luapkan. Sing betet iki sampe encot tok kare. Keluarkan pi. Muji barang lho betet ya nek Pat. Nek muji sik piye? Terus lak muji jek raketang Muji ki ngewangi. ngewangi Tapi bro, wonge tapi gegem. Nek Mat gak kesoting juga. Yo. Ngewangi wonge sregep. Tapi yo wi minusnya gegem to. Gegem minuse. Kuwi cara Jadi cara mekar saiki. Yo, kaudan. apa nih? Tenan akeh sing wong seneng. Sing gak disenengi gegem lho. Tapi nek masalah pertelaan wonge sregep. Nah. Gegem. Dimut barang tau kok. Nek wayah piye? Masane encot berarti betet iki encot. Beteti lho, bubuti mecoki lho. Kuwi encot to, Bos. Bayo. Lah kok penak men teko wis mateng karo Bang Plecet. Mantong ngono kae mantong cetek kompor kuwi langsung nututi. Ngono lho. Lah kae apa piye? Cetet. Pas ngencas wajan uduk-uduk bareng ngarepi nututi ngono kae Iya, mantong. bubuti CCTV but kayak gini lho kok. Lho kan nolep to ngono kae biasane. Wah agar Bang Plecet mekan kok mes Kok di piye? apa? Wajane mekan. Halah, genek wong moro. Jelas. Tapi Proses kadang kau kesel enak sing maido kurang asin kurang ngene apa wegel tenan tak walik ben gak entah kabeh kok wis ra gelem ngiwangi kok cerewet ae batinku tenan pegel aku nek ngono kae Budi ya kemeng kok rumangsane Walah. Terus keresane iki, Bro. kesel bos jalan dong Nek bro wong kabeh bareng ngono ki penak bos gelis dadi kan yo penak to disawang bareng mangan bareng ki yo patut mi dadi cara wong pitu bro wong pitu bedati bubuti Nek ora gelem kerja sama betati ora ketang nguncali kemanggang sitok kok. nah kuwi kok wong ilmune mjek dienggo kabeh repot kok Wah repot. repot Repot ya. ya panggil sirai bayar apa Iya. Mau gak mampu gue ngeliat hasil hari ini. Gestrek bro, iku gestrek jadi. gestrek gak melo aku Nyanyi apa? banggaanku kemang Ya melu kok kudu melu kok iso siapa itu cacah. Caca ki siapa sebut no Sodik. itu mau wakrok Mujek koret. Busono ribut. Tommy doyok wis. Kuwi paling kok. berarti awake ora kok Yo ki. ya coba kamu 10 tok to dengi ge Apa? Kewa 10 tok Juru sapa? Terus sing montore mampu soal iki medane biyoh. motorku gak Kawung. mampu motorku Ora mampu nyoteng. yo gak kok lah syutingnya wis enek kok Nyoteng iki kok. sudik kok nek ngikuti Mio nek gak iso melok ngikuti nyuting lho Lah ya wis sodik ora melu kok. Nek guna sate ku apa? iya to kok Gundane nggo nampani nek ndekem. lho kenapa nek dekem lho main barang kok gendane terus Ngono. 300 sih kayane dik bengi. bet Aku ekor piro lho. Ngecemes wi aku. ben ya Kur alhamdulillah kelemah ning gazebo lho. kabeh kuwi
200 munggah kabeh. Piye ngono? Malah anak buahku kosong. Tapi awake nek waktune ya, Bos. Anak waktune ya. Nek jam terbangnya dhewe. Awake dhewe wong santai kok ya. Oh, santai. Rezeki marani dhewe kok. Mampang men golek ngono kuwi lho. Ya bedina kok aku ra patek butuh ngono kuwi asli. Kene bulanane wis nyekel kok ya, Pi. Kene bedina nyekel kok. Nyekel play. Ngono, Bro. Wis persiapan gestrek bae kuwi keresane cah loro ki wis tak kulik kowe. Ora lek, iki bombongi. Wis babe Iki pakai karo Mas Odin.